E
Boyokan alah. Pemuda jompo iki. Jenenge bojo loro. Abang biru. Klambine abang, rambutnya biru. Iya oh ya oh. He oh lo lo. Iki ojo padha dene iki. Boyoke wis sepal. Lah kok ukur-ukur bokong bareng. Ya. Oh ya oh. Ya. Ha oh ya oh. He oh. Ha oh He oh. Lo lo. Oh ya. Ya oh. He ya. Yo. Pesugiane. Iya. Salim, walah jan nganti kaya Syekh Andes. Iya. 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 Yos. Ya. Yo os. Inilah fashion show dari Purworejo peserta nomor 2 dengan busana ala kadir. Sesi saja isi. Ya. Oh ya. Ha oh ya oh. Inuk ya, kandhane inuk kok ngeyel ya. Pokoke nek wayahe Andes karo Komet nyambut gawe ya kene wayahe seren. Assalamualaikum, selamat sore Mas Andes. Nggone Mas Ringgo iki cendik dadi ratakan kono. Oh, cendik kok. Ayo. Selamat malam Bu. Selamat sore. Sore. Selamat makan menikmati ayam genis. Hati-hati lho Bos, bar mangan kuwi semabur sayap to kuwi. Umpama tanganku dadi suwiwi, bener. Tak tugeli tak goreng dadi kentaki. Bener. Ya sih.
tuku ning Taramali 3.000 siji dipangan jan marake mareki. Luar biasa. Tepuk tangan buat Andes. Ono es teh gandul-gandul ning kon sapa? Ibu guyu adik mlongo kelek. Ayo kowe njaluk BO siji kae. Alhamdulillah wis. Urung wis 10.000 wis. Ayo taris. Kok ngeter aku untune ngegron, Pak? Kudu untumu. Apa ora kowe kene kowe kene. Nah, wis salam sik, Met. Nah, ayo. Tir ora. Ayo. Rene mundur. Ayo. Oh, gon riko jadi becet. Nah, ente iki monyok. Iya, Bagong. Ora to? Ora. Kadane awakmu ki ngegron. Jare untumu. Carono. Oh iya. Wis kono wae. Ini ya temumpang ini ya. Yo. Ke wong ising. Salam sih. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good net. Net gundulmu. Sore iki apa? Sore iki yo srengenge. Mbahmu sore srengenge. Good melengsep. Nungsep. Ayo kene. Pak, nire sandale aku main terang. Nah, wis. Ora, Mun pawange kuwi. Nah. Wis iki wis bener iki. No, Ya. Kowe marep rono nyo. Rono aku. Kene. Ya, dongake, Met. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe tekan kene. Nggih, tekan pundi? Nuruti bose tukang ndi mau? Ndi? Ilang ya. Amin. Bung. Dongake kene, Dik. Oh, anak Suminah mesti. Ngayal. Kesusu. Orang di bismillah wis amin. Anak itu minah ngayal. Nggih ditungane keluarga Kelaci setunggal nggih. Nggih. Kuat endi? Ayo. Nggonmu, Met. Lah to. Ayo wis sing Jawa. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Nah. Kowe Kose lho, buru dicublake koyo nesu-nesu Ayam tentrem. Kemari Pahloh Jinawi. Nggih. Alhamdulillah. Ora bengak-bengok. Adik gajan Anake Sri ki. Gak tekan. Ini, kamu sini. Sini. Ini. Wow, kendel iki calon nganu iki pemimpin. Kenapa? Ora kekek, ora tele kok. Ora. Aku mau guyon ndek mriki. Ini, enggak. Oh, Mriki. sini. Mriki. Kowe iki ngawur karo tak cilik. Aku guyon ngentes mental. Sini. Enggak mau dengan kamu ini ya. Sini bersama Untung Rongos ya. Ya. Wis Sarengan weteng blendong. Oke, ada namanya adik siapa? Kaleng. Kalek ngawur. Sik genah. Sama siapa? Oh, Kaleng. dadi ngeli. Siapa? Ya. Ya wes. Sing niki sinten namine? Andra. Oh, Andri. Anak sapa? Sumin. Andra. Andri. Anake sinten? Anake dong. Mosok endong. Besok adik kalau besar mau jadi apa? Jatilan. Biantri ramu. Dadi jaran. Mbak saya tunggangi jaran. Oh, kita kori we. Niki gede dadi napa? Sasake. Apa yo wangun. Kuwi iki cetak-cetane apa? Malah halo, balas. Ora Gayane. Besok Bapakne kono. Halo. Halo. Oke, Wah,
dadi apa gede? Ganang lek. Weh, tepuk tangan. Ojo le. Ojo. Awak dhewe tak payu piye? Payu, payu, payu. Iya, iya. Adik mau sini sama siapa? Mama. Mama. Minumnya apa? Hah? Es teh jadi. Teh. Kelas berapa? Empat. Empat. SD, MI. SD. Takoni malah bikin takoni mah nyeneni lho. Ayo, oke. Adiknya mau ikut joget atau gimana? Heeh. Ya, Iya. tak nyanyi yuk kamu joget ya. Iki jarane le. Heeh, jalane, heeh. Heeh, ditumpahi. Ini. Set. Tumpahi. Set, ya. Yo. Sana. Manuke dicarawa. Wes dikelitah. Niki 10.000. sampean pun pargo ya. Makanya warane sapa iso pargo. balik ya. Wes. Oleh. Wes. Ya aku ndi? Iya. Tadi awak dhewe iki menghibur ngono ki Met. Iya itu luar biasa. Loh, manu es mabur. Manuk sapa? Wah, putih dhewe kok. Manuk putih enek. Sekarang ya wis sore to Met. Wis alhamdulillah tuh blok kabeh ning kene. Intine dhewe ning kene menghibur. Bisa do guyu ngene iki alhamdulillah. Lah ya to. Nggih to, Bu. Nggih. Ningali wong Prawas ngeten iki. Aku mboten. Ayo. Apa? Nyempret. Oke nyempret. Oke adine Andes. Endi iki? Endi iki? Ini. Ayo. Iki adine Andes. Cilianku ngene iki wae. Tatap mata saya. 1, 2, 3. Iki. Wong aku iki ciliane Andes. Dadi sampean kowe nek ayo ngene. Kok malah ireng. Kok malah kluwu sing sekolah undi mu? Enggak suwek meneh solasian. Lah iya. Ora apa-apa. Enggak jaluk. Iki ditaleni sik. Kathoke mobro-mobro. Wis, bagi-bagi Met dhewe ora oleh. Ora apa-apa. Bar iki oleh. Aja asih ora. Request yang di belakang sana. Ada. Biasa. Apa? Mbak-mbake kon joget. Biasa request-e kok ngono kae. Itu ngono. Aja kidul. Apa? Wetan. Heeh. Lek joget piye to? Ayo Mbak, request yang di belakang sana. Hah? Ngobrol pedang. Ngobrol pedang. Iya. Semuanya siap. Ngobrol ya. Bro. Sabrak. Luruskan barisan. Loro. Maju. Ganjil kok loro. Ganjil. Lu. Loro. Kowe kono. Nah. Ayo. Alah. Wis rupa kaya manuk petul. Iya. Pedange garit. Ayo, kita makan opo to iki? Sik, Met. Pedange, ngene pedange. Kene, iki kok kene. Ora iso tak itu. Ayo. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua kose dari kami semua. Kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua.
Menurut cempritane. Ayo. Musik. Anake wong tani ayo padha lunga ngaji. Aja wirawiri turune senenge ngaji. Lunane wong santri, anake wong santri ayo lunga ngaji. Anake pai ayo padha doseka. Aja main moto godang kaki dosa. Boleh nak joget met koyo ne. Ya jal kuwi kene. Ayo. Kene. Jal. Mampu metis kuwi. Gabung. Mampu metis. Oh sandalnya pawange iki lho. Selulut. Hei. Ayo sini lo, hop. Adekku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menyanyi lagu yang menarik hati. Soleram, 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 mana yang manis? Ada yang manis, jangan dicium. Sayang kalau dicium, merah bibirnya. Soleram, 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 ada yang manis, ada yang manis, jangan dicium. Kalau dicium, merah bibirnya. Ngene iki rasane berjoget kok kon nyanyi. Ambane Senin Kemis. Sini to. Dari ikut. Dari no. Ayo sampe kaya dhewe met satu-satu. Oke, terima kasih. Dan Pak Wangki ra tau adus po ya. Napa de? Wambune kecut e. Kandhane kok iki. Metis tak urwi. Napa? Iki nek sikil wis tuwa ngene iki. Lha napa? Semplak. Dadi landep ya. Yo. Ayo. Salto-salto narak do nyawer alhamdulillah. Ora apa-apa. Wis ora jaluk ya. Wis tak naik yo. Heeh. Iki duit. Iki. Jo. Yo. Ayo Pak Wangi. Mambure mason. Yo. Sawere.
Ngopo iki? Nah, kandhane kok. Ra iso metu. Oh, baleni. Ngopo, Des? Arwaing. Mlebu irung. Lah biasane mbok lebokke kok. Iki mlebu dhewe malah bingung. Ha iki. Iso ora? Metu rung. Wis metu rung. Heeh, nek rung metu disogok. Tak sogok. Keri. Nah iki. Mari kae, metu mari kae. metu ora? Engko mari kae. Sik, tak toke sik. Kandhane kok es. Yeay. Sekali. So sweet. Hari ganong apa iki? Hari ganong. Fotone siapa, Des? Pelanggaran. Ya. Ya. Loh. Yo. Komen. Terima kasih. Kasih jalan. Yo. Ngopo ta, Des? Apa piye? Hah? Rada dene ra ketok. Tapi so sweet sekali loh ini. Iya, sosit sekali. Bener-bener effort yang luar biasa untuk Effort Mas luar Andes biasa. dan Arep Mas duitnya Gano. dolanan loh. Duitnya tenan Pak dolanan, Des? Dolanan. Astagfirullah. Aja nangis Tondes. Lagi Apa? iki juga Ibu Ket. Iya. Iya. Dari fans tercinta. Saka Mbak Mas sapa, Des? Lah kenalan sih kek dikai duite tampane ora kenal wonge. Oh, dari Mbak Lia. Oke. Terima kasih. Terima kasih, Mbak Lia. Maju iki kan mbok kapake meneh anake wong. Aduh, Jan. Hati-hati nek ngene iki mah bebayani ya, Beb. Mbak Lia anakmu loh, Mbak. Hati-hati loh, Mbak. Berakot Andes. Gelem nyatrek iki. Durung vaksin meneh. Buruk. Wayah vaksin dekne job-joban. Murung. Api. Api. Terima kasih. Kok iso murup ya, Mas? Listriknya saka ngendi kuwi? Heeh. Hati-hati kok ndak kesetrum, Des. Kegeron untukmu, Des. Wes. Iya, tepuk tangannya mana dong? Luar Andes Gano, biasa. Komet Gano. Iki Iya, saiki monggo wayahe. para penari. Monggo. Mbak-mbak. Ayo toh. Mas Andes. Iya. Hati-hati ya, matur nuwun. Terima kasih. Berkah barokah. Ya. Hara. Kos olahraga muda. Sama gitu.
Lo, ini lo.
tekan saiki menengan dia aku ora ngerti meneng kono yo karo sopo aku neng kene joko ati Yang nyati
Iya. Ini ada permintaan lagu Mas request dari Gema Perkasa Jepang. Oke. Salam buat Gema Perkasa Klaji 1. Minta egone wong tua. Sama Lilo sama anak lanang. Asik. Oke, anak lanang. Ya. Ego wong tua. Bareng Jarod Bisma Indonesia ego wong tua. Ayo so, sikat. So. Ayo. Ayo semangat kanca-kanca. Iya. Request dari mana? Dari Gema Perkasa Jepang. Asik. Nelongso nanging kudu tak terima. Sayangi sing kaya cah liyane.
basah. Inse tilangi rumiyin saderengipun dilajengaken Ayo, semua Mas. bocah. 3, 2, 1 Sekonoran Indonesia. Indonesia. Yo. Agus. Angin leleh koyo
iki aja kuwi. Iki tambani. Iki tak ditambani. Iki lho, Mas. Kae. Dene. Ayo. Meru iki nek nambani kuwi. Ya. Oh. Ngaturaken matur sembah kangge para pemirsa sampun pirsa iki plah kula sak kanca tenang wis para kopido. Bilih wonten lepat kula nyang agung pangapunten. Wassalamualaikum